Tenang nih. Bohong. Tenan. Ayo tenan lho Pak Dalang. Niki kula ki lho kawit mau awal niku pun apik. Dadi nek kon ganti nggih wis ra gelem. Aku cinta kamu Pak Diro. Ayo piye. Sing bonang ra ngandel. Lho, rong sida iki sarem njaluk ganti. Ora lho. Halo. Ayo. Aku ditawani lho ning Mbak Iin lho. Kadang kan yo tetep kepengin. Lah kudune yo konsisten. Aja ganti. Wis iki wis aku wis trima. Apa? Ning Wonosobo yo ngarani mik, ning kene yo ngarani Nol. mik. Kapan aku Non. tau payu nang Wonosobo No, dalan? tak kandhani ana mix sing luwih penak meneh. Endi mix sing endi? Pengen ngerti? Pengen. Tenang. banget. Oh, yakin? Yakin. Oh, tak tuduhi Nol. Endi? Mike sing gender. Piye? Aja. Ora. Aja ngono sih. Apik tenan lho, Nol. Iso ngeses. Ora kayane nek ndelok wong iki ra ngeses kok. Duh, iki jawabanmu iki dadi pertanyaan kok muni. Ora kayane wis tau ngerti wae. Kayane lah urung to kayane lho. Paling Ora. sing ngompori ya kae dalange kae lah kurang ajar to kowe. Sik mburi, nek sing arep kan mboten kenal kula nggih Pak jenengan nggih. Saniki kenalan nggih Pak. Ngenjang nek mayang kula dijak nggih Pak. Pak Ijo kula. Oh Pak Iji, kula Pak Iji lho Pak. Nggih. Wis. Cocok. Apa? Wis. Pak Dalang. Apa? Kula pesen kalih jenengan Pak Dalang. Nek saged ampun ngantos kenal kalih Kusnu Kok iso? Kok iso kok Bahaya, sampeyan? Pak, bahaya. Pak Dalang, kula pun jinak lho Pak. Estu lho Pak, bahaya mungkin jenengan telas-telasan lho Pak. Telas apa nih? Maksudnya anu Apa? telas. Telas apa nih? Barangnya jenengan kita tetep utuh kok Pak. Nek Oh, kanggo nggih. kula. Kowe iki ngerti wae lho nek iki dianyi lomo. Iki malah Capek gunung. Pripun Pak? Lamunan. Nggih. Makin manut nggih Pak nggih. Mangke nggih Pak. Gerajakan. Siap. Gerajakan Banyuwangi karo Lamunan. Oh nyekat. Ah nggih. Ayo. Ah sing wis. Monggo nggih. Nah, Saweran dipinangkan Nggih. ini capek gunung dibawani monggo. Ora aku wis setia. ayo Nul. Ayo Nul. Saben Matur Nul ben ditintengke sing bener. koyone wis pas ki. Ayo. Aduh, saben apa Nul? Saben ganti. Oh, alah, saben wengi Nul. Ora kuat. Ayo Nul. Iya, kok sik sabar, rasa kesusu yang duwe. Duwe apa? Lah kowe sing mau mbok omongke. Oh. Iya. Pak tak paske Nul ya. Heeh. Ya wis kono dipaske. Ayo kowe. Ya wis. Saben bengi. Ora. Kapan yo aku tahu ganti aku setia karo dalange kae nek sewengi yo aku melune yo ming kae. Kok yo ora bisa dibagi. Agus pengen kayak Agus ya Agus. Apa? Kok ngacungi jempol mergane apa? Sing nom isih bergairah Nul. Oh, ayo. Aku ya sok milih sing nom kok timbang sing tuwa. Lah. Kowe kok segala umur, segala ukuran ketoke. Ya, Konangan to. Lho iki. Ayo nek mik rebab iki ukurane cilik. Ukurane cilik, Nek iki mik vokal yo gedhe ya to. gede. Ya sekarang nek ora gede ya ora penak ya. Ayo. Yen memajang hambung karo jana kuning
Kok nganti kok ngantek kaya ngono kok daya-daya piye? ngono kenapa to, Neng? Ora wani Pak, tenan Pak. Lah ngapa mergane? Langsung keplepek Pak aku Pak. Wah, iya. Langsung Apane sing marai geplepek ya apa? Kelelet ya? kelep aku Pak. Sing alon-alon wae Nul ya. Ya. Main alon. Oh, main perasaan ya. Wah. Lah ya kan alon. Kamu berarti kulina memainkan perasaan orang kamu. Nggak Ora boleh tahu. Nul. Konangan. Nggak boleh. Oh. Kembang. Ya. Wae. Waton. Husnul ini mantep tenan Nul ini. Pinggir oke, ngarep oke. Buri? Buri, wow. Wow, apa? Bajeh. Nek di sate dadi sate. Nek di sate dadi sate kronyos. Wah. Ning nggih enak to nek gaji niku to Pak Dalang. Ya manut ke. Marai glebet neng cetak, neng telak. Ayo. Panas udan panas haling-aling-aling capek gunung aja medun aja kiri didone ya men betah ana 10 menit ngono lho jajal. Ayo Nul. Mbok sing rada suwe kok sik sabar. Lah iya nek ngene iki. Lah iya. Mak kaya kirek nguyon Nul. Ya ora betah suwe wae. Piye nek nggon aku piye nek perasaanmu nek nggon aku piye Nul? Piye ya? Wong-wong iki ra dhuwur, cilik. Yo kaya ngopo ya? Apane? Solahe Pak Dalang. Wah, kuwi aja ngremehke nek aku cilik. Lah, Aku cendak. Heeh. Aku ora gedhi. lah ya cilik kan ra gedhe. Sokok ndelosor kowe Nul. Wah, tenan, Pak. Iki senggol tok. Woi. Nadya